urane sing sae dene tekan kono ing papan iki gawe kabeh sajrone aku Kakang Kertapati terus sae apa sampai ora rasa apa sampai kita rasa di dulu kakang malah kepala iki mau aku iki awak sampe aku pengen kangen kakang tak ada kakang jadi kangen nek kakang pancen aku isine wong sakit pun tansah kelingan lawan kowe terus nanti aku nanti mencari bapak nek iku dhewe sampe lawan terus kakang Kertapati apa ngerti kamu dadi kaya kuwi tenan kuwi kula sekali kakang aku apa kakang sabar-sabar kamu ngerti carane kuwi yen kamu dene patungan kapan kuwi manis makmur tapi tak kuwi tak tahu belajar sepure kok menawa bocah lanang kuwi Kertopati. Nanging yen Kertopati duweni rasa lawan bocah wadon ora liya kuwi yo mung siji Lukitasari sing dadi kantolane nganti rikala. Lukitasari yen pancen kuwi njaluk sepiro to yo nduweni rasa seneng sing tak tujuke kawan ora ana bocah wadon kejaba Lukitasari sing dadi kantolane sajroning atine Kertopati. Ora bedane ora bocah lanang sing bagya mulo kejaba aku dening Lukitasari gelem nampa kekurangane Kertopati minangka dadi pacar.
iso bertujuan lawan bocah wadon luwih iki jabate Ayo perlu sama kawan aku kakak. Yen kelak pisan sampeyan kakak Kertapati, kuwi bakal kaandhen patiku. Terus aku lair kakak. senajan mengkoni kowe lawan aku yen kok sesambungan duweni rasa seneng kan dumati apa sing dumati sajroning pada swintan kene aku bakal tanggung jawab sakutuwe lawan kowe kowe prayoga yen kowe blokok ning pengarepane katresnan kundo ketok mosok seneng piye gitu Satu-satunya punya dalam saya hanya kakak. So, kowe betul senajan to iki dino kita saiki wis wis anduk kabeh ngono iso pindah kita saiki kowe ojo susah kalamun kumpul ento opo pak ojo pangerteni kon kuntune ndak musuhi lawan kowe nganti kowe meteng bobot dudu watake Kertopati kok Kertopati bakal walaupun nek karo mari bopo pak ojo aku bakal tanggung jawab Empera percaya kudu watake Kertopati
Lintang, kowe tak perintah apa, Nduk? Gegladen olah belaning raga, olah bela raga apa lambang asmara, Nduk? Nek pancen wis sakloron padha gegati lain dilorogo nganti mateng kaji mongko aku teko ana ing papan kene ora ana wiwitan kang lungguh watu kang pecah kowe ora usah silat kowe ora jadi saiki waktu kita sari wis dewasa pinter ngapusi kawon kula ora kita bomongan waja ora mangerteni artine traning bapa nek kanca bunggala bapa ngerti yen kita sari Kertopati padha lambang asmara. Marang sapa wae murid yen durung tas karo nggone tapan Ragas Lintang ora kena padha andhut asmara ning dene kowe kok gerak aku gege mangsa gerak walur ana ing tapan Ragas Lintang. Menurut pamanutan dede murid Kertopati sampun walau untuk Ragas awet sedaya kula wau saged mendung rasanipun batos kula dening Kertopati anggere ras kita saged Sari Kertopati wis sakon kalbu sukertane renusuk sing mapan ana ing penapan Ragas Lintang kula wiwit dina iki Kertopati antarane kita sari kudu pisah.
kok kendung gampang tapi loyo marang tembung kang manis manungsa tan saya kowe ketorati mampang karo ing pajas setan nalika kowe sumpah bakal dituku marang sing dadi perintahe apa nyenani gap olah kira rogo kuwi nganti jamak marang lungi kosan kuwi Mati sana kan? Atau kan? Ya, bukan dulu. Iya. Kamu tuh gratis lah. apa Aku suka sini mau belanda. Sata berapa belanda? belum gane Sata ya laki Sekarang langsung bisa nyetir monggo panjenengan doket kali Kosari Bupati Kosari kok nganti kowe paribasan diku njaluk sepuro marang bapa tansaya iki kita sari bobot aku sute aku sepet kowe ora bisa cengkang mapan ana ing Padasitan kowe minggat nyepeti mripat yen kita sari ketopati siapapan ana ing pertapan Padasitan sari ketopati aku sepet aku sutik nyawaku
Golek urip sak liyane ngene padha sih.